pikantuk dawuh kalih Bagus Sertu Eri Iswanto inggih awit saking pikantuk berkah pangestu panjenengan sedaya tansah manggih wilujeng boten wonten alangang setunggal menapa. Pramila saking gombong babaking manah yoni Bapak Slamet Ibu Sukarni ing dalu menika gelar tradisi kesenian Jawi ingkang ngarupi campur sari ringkes mekar laras mekar laris pimpianipun Roko Mas Amin Gembleh tepatipun wonten ing Tegal Harapan Kutha Pare-Pare Indonesia. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng Ketua KKJ ing mriki mbok bilih wonten ingkang sampun purun menggah nampi kerawan kula sakadang mbok bilih samangke kirang meranen penggalih kuna minangka sulihatur saking campursari nyuwun agunging samudra pangamsami. Ing dalu menika wonten sekawan seniwati sampun samekta wonten ngarsa panjenengan sami ingkang satuhu saestu badhe bareng lelipur dumateng ngarsa panjenengan sami. Pramila badhe kula aturi jumeneng Bagus Tunggal saking sisih kiring kula aturi jumeneng Yunita menika pidalem saking kutha Pekabata Kabupaten Pinrang. Lah dhisik awake kaya biting keireng. Saiki melok campursari lagi rong dina. Klimis ngingeti pupune kaya pupu gajah. Alhamdulillah. Ingkang salajengipun saking sisih kanan paring asma Lina Jasmoro babonane campursari mijil saking kutha Sragen tepatipun dawuh ning desane kula lali ingkang jelas saking Sragen Indonesia mapan wonten Ujung Pandang Baru sampun kondang misuwur selalu tayang di televisi swasta tayang jam 4 pagi wong turu kabeh lagi ngiti TV. Kula bali malih saking sisih kiring monggo kula aturi jumeneng Eka Sanjaya niki memang gawan kotak Mas Amin Glembeh mapan wonten ing Dusun Lengah Narasalah Kabupaten Pinrang ugi Indonesia mijil saking Jatikusumo Sambung Macan Kecamatan Sambung Macan Kabupaten Sragen Indonesia paling timur Jawa Tengah maksudku paling timur perbatasan Indonesia. Mung wae kotake jebol nika karanipun Kongde nenten pare-parene atem mriku kula mboten ngerti. Kongde Eka Sanjaya ingkang terakhir bintang tamu saking Jawi Indonesia monggo kula aturi jumeneng Ika menika kula nate ketemu ning bareng ketemu teng mriki kula kesupen ndek mben yo ireng ngono rumangsaku bareng teko kene kok putih semok jerot yan penyanyine dhuwur-dhuwur MC-ne cendhek-cendhek menika Ika saking Jawi Timur tepatipun Desa Pakah Kabu Karisidenan Gondang ya Mbok Gondang Jawa Tengah. Kedungharjo Mandika. Kedungharjo inggih nyuwun pangapunten. Ugi Indonesia, telatah Indonesia, nika perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Pramila dumateng para tamu kakung sabutri. Kasuruhan doa mugi-mugi wiwit
awit ngantos dumugi wusananing acara menika tansah mangke wilujeng boten wonten alangang setunggal menapa. Ing wasana selamat malam dan selamat menikmati kiprahipun mekar laras saking kutha Parepare, pimpinanipun Mas Amin Gembleh, didukung sound system, suara teknik dan diabadikan yaitu Sutrisno Video. Selamat malam dan selamat menikmati.